Halo pagi guys. Nah iki ceritane arep masak sego jagung guys. Nek menawa iso yo iki ambek sinau genaon ngono kae. Lah iki mau tepunge iki bar tak selepno guys. Terusan tak tumplek nang tampah. Lah bar tak tumplek nang tampah iki mang tak sori banyu sithik terus tak osok-osok. Lah iki delok guys. Tak osok-osok ngene iki tak kepel tak tebono kepiar. Tak osok-osok eneh, dikepel neh. Lah kok kepiar neh, apa ya kurang banyu, guys. Wis jajal disori banyu neh, guys. Nek menawa engko disidone dadi apik. Lah iki terus tak tintingi, guys. Ngayoni nintingi, guys. Aku iki ora iso tinting-tinting belas, guys. Nek ku tinting-tinting senane kocar-kacir kabeh. Ngasak diloro mbokku, wong wedok kok ora iso tinting-tinting, ora iso tapen iki terus piye. Aku iki kalah karo bojoku, guys. Bojoku padahal mbaut lho. Lah iki njajal lho, guys. Tepungnya tak longi sithik nek menawa iso ngono. Diorek-orek sik ngene iki. Nek wis bar diorek-orek, dikicrik-kicrik. Lah, ya. Ini iki do jeblok kabeh mengguri, guys. Ngisor ya ambiar kabeh. Wah, wong wedok model apa? Ngene iki ra iso tapen, ra iso tinting-tinting. Iki tahun piro le, guys? Murune kok kepenak tok. Lah iki kan proses iki gawe sego jagung ribet dawa ngono kae, guys. Lah tak longi neh kan. Mergone iki kocar-kacir nek tak longi engko tambah kutah akeh. Lah iki mau langsung dicoandak bojoku, guys. Candak bojoku jajal jake tak gentenane ngono.